tenan niku, Pak. Selawe. Satu Selawe. Niku sate jengger nih. Saged kirang mboten niku? Sanglet riyen. Saged kirang mboten niku? Nggih. Pun saya tanglet riyen lah. Tapi to niki dengan kene. Mboten lah. Dereng riyen, dereng riyen. Orasi Doryoyo. Lah kene apa? Ya yo ni dudu. Ana kedudukane kae men sida wong desa. Sadina, Mas. Mentok. Mentok. Pintenan. 250. 250. Larang temen. Bisa kurang. Ngono niku nek basor lah. Ning kula teng Kutarjo. Iki mboten semahal niku tumbas. Nggih rica-rica. Niku entok dereng basor. Perang. Nek basor pintenan? 250. 250. Kuwi wong laris pintenan. Laris men. Dereng payu. Dereng. Berarti sing dodolan luwe rame ya. Mengo krus tok nang pasar Pitoro ge. Jenengan pundi sih daleme? Kutarjo. Kutarjo. Niki 250. Asmane sinten jenengan? Namane siapa? Asmane sinten? Din. Din. Ini buat teman-teman yang pengen mentok basor beli ya. Yang dari Jakarta niki enten. Enten tiyang saking Jakarta nyuwun niku review harga-harga niki mentok dan sebagainya. Pintenan niki, Pak? Oh, niki dereng nyuwun. Oh, dereng. Matur nuwun, Mas. Cukup iki urung tak nyat. Ini pira, Bu? Niki jengger. Pintenan. Tolong aku. Ini pira. Ini jalan 130. 130. 100, Mas. 100. Pira, Mas. Lumuh banget ini. Rame banget pertunjukannya. Ya sopir-sopir nanti nih, guys. Sopir-sopir. Mari becak di Mangdina tren jago nih kenapa? Jago. Oh, saat kanu jago? Jago. Pintenan mbak? Modok. Tanglet riyen. Pinten nih? 14. Oke. Pinten? Nih kanu ayam apa? Ayam merah. Ayam merah. Sejenis ayam. Sejenis ayam kampung atau ayam kalasan? Ayam umum. Ayam broiler. Broiler. Pinten regine iki? Ya, heeh, jarang 55. 55. Nego napa? Lah piro, Mbak? Nego. Asmane sinten panjenengan? Alah pelahur. Alah izin. Oh, nggih. Matur nuwun informasi niku. Ayam napa, Pak? Ayam napa niki? Ayam anu negeri. Broiler apa? Pin. Pintenan, Pak. Regine pintenan. Suwita. Jenenge pasti kepada Uya, sedri sinten berkah. Perlu bayar zakat fitrah. Asmane sinten, Pak? Kula Suyo. Pak Suyo. Daleme pun Budi. Pak Itanjang daleme Budi. Rajan iki. Oke. Oke. Matur nuwun, Pak, informasi niku. Video mangke mlebet YouTube nggih. Oke. Ini transaksi dari para warga Kecamatan Pitoro dan sekitarnya.
sangat berjubel dan padat. Tetap merayap. Ada motor juga lewat. Niku napa? Bianti namanya. Bianti, jalan. Pintenan niku. Karubelah. Karubelah. Melengo yai kaya wae. Berarti 150 napa? Motor nuwun, Pak. Iya. Oh iya. Dari bapak-bapaknya tadi bilang harganya jago 150, tapi jago urung gede sih. Wah, ini kita mau menuju ke depan masjid Al Irsyad. Sadean, Pak. Sadean. Monggo milih. Niku basor napa-napa? Basor. Pintenan. 200 pojol kayane lihat. Mboten kemahalan niku, mboten kelarangan. Mboten ngerti. Mboten sakit kirang. Menika nukulakan. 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 Niki ra bonjol. Pojol kayane ngejoli rolekon. Ya mbuh sing rene. Sing paling ageng. Nah, sing alit ki langkung murah e. Dan nek bebek niku pintenan, Pak? Bebek warna-warna sing 75, 75. Tergantung ukurane. Matur nuwun, Pak. Sing iki. Pasare mana? Sampai sini-sini. Ngomong no, Pak. Pekan. Kita coba masuk ke arah utara. Tengah pasar. Pasar burung, pasar hewan, pasar unggas. Laris, Mas, perpekan? Alhamdulillah. Coba. Halo, Mas. Perpekan rame, Mas? Oh, lumayan nggih. Alhamdulillah. Salamé pundi? Lengkap nih. Lengkap. Udah bikin laris, Mas. Ini sentra gaman. Enggak, Pak. Laris, Pak. Yang paling laris apa nih? Yang paling laris apa? Arit apa? Yang paling laris itu biasanya Beso. Bendung atau pintenan Bang Leo? Atau bendung lah, pitung puluh ontan, beda ontan. Tergantung kualitasnya. Heeh. Menawi arit kisarannya pinten mau pergini? Ya sing 40 ontan, pitung puluh ontan, 100 ontan. Nggih. Atau barang lah intinya. Nih kelundrung sapi enten iki. Ontan. Pinten niku regine? 50. 50 nih.
Matur nuwun informasinipun. Mlebet YouTube nggih. Monggo. Ulet. Mari kita lihat ini pasar burung. Burung dara. Wih, di tengah pasar burung ada apa ya? Salon ya, saya baru tahu. Panjenengan Kang Sadean. Pripun iki Mas, perbekan rame. Jambinan rame nih. Jam 9. Jam 9. Kali Pak Sinten asmane? Kali Pak Sinten asman. Pak. Pak yang. Dalemnya pun dia. Putar. Niki napa namanya? Deruk napa namanya? Putar ya. Putar ya. Pinten regine? 100. Nah niki manuk napa niki? Kolibri. Kolibri. Pinteran, Pak. 10-an. Matur nuwun, Pak nggih. Izin kula lebetkan YouTube nggih. Ini suasananya segera. Last food. Ini Kang Sadean sinten? Oh, bapak e. Lahbet. Lahbet niku pinteran niku. Niku. Nggih. Sing warna napa? Benten-benten apa? Benten. Biru niku. Biru 120. Kuning 100 niku. Oh, murah. Atau sing niku 80-an. Oh, sing niki napa niki? Niki napa iki? Boxe Medan. Boxe Medan. Kalau tangan-tangan bener nopo nggih. Niku regane pinten box Medan? Oh, mahal nih. Ingkang paling sae paling mahal pun ini. Nggih niku, Pak. Niku nggih, box Medan. Matur nuwun, Pak nggih. Izin kalau lebet ke YouTube nggih. Monggo, Pak. Oh, paling mahal box Medan. Hiruk pikuk di pasar burung di Turo. Saya sudah 10 tahun nggak kesini ya ini. Laris Mas. Enggak.